Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadiratil muhtaramin para alim ulama ingkang tansah kawula mulyakaken, langgung-langgung panjenenganipun al mukarom Bapak Kiai Cak Awaluddin Gidi Mualif ingkang tansah kita cadong-cadong mahido hasanahipun saha doanipun wonten pangarsanipun ibu-ibu dalah Bapak Wali Santri ingkang tansah kula hormati wonten pangarsanipun Bapak Lurah senoso dereng rawuh ingkang tansah kula hormati lan ugi dumateng panjenipun Bapak Kiai Sururi ingkang tansah kula hormati dumateng panjenipun Bapak Kiai Sujari ingkang tansah kula hormati ugi. Kaping sepindah semoga kita tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Wadini ing wedal dalu menika kita tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan karahmatan serta hidayahipun Allah. Kanti syukuripun kita sedaya sumangga kita ikraken kanti wausan biqoli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat sesalam sumangga kita katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun fid dunni fad dunya hatta akhirah amin Allahumma amin. Hadirina wal hadirat rahimakumullah kula wonten mriki aminangkani kesamil auqat utawi pembagi wekdal badhe ngaturaken susunan adicara ingkang badhe kelampah sak mangke. Adicara ingkang angka sepindah pembukaan adicara ingkang angka kalih wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an nugap adicara ingkang angka tiga sambutan saking wali santri adicara ingkang angka sekawan sambutan saking Bapak Pengasuh Tipiki Darussalam adicara ingkang angka sekawan sambutan saking Bapak Kepala Desa lengkap adicara ingkang angka terakhir mahido hasanah saha doa ingkang samangkih badhe kula aturaken dumateng panjenipun al mukarom Bapak Kiai Cak Awaluddin Gidi Mualif. Hadirin awal hadirat rahimakumullah kegandengan wadalipun sampun sauntawis dalu pramila adicara punika kawula pikak kanthi waosan umul kitab liridailahi ta'ala safati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun menggah wawasan umul kitab. Mugi-mugi waget bika manah kulolan panjenengan sedaya. Amin. Amin Allahumma amin. Nunggap adicara ingkang angka kalih nggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kula aturaken dumateng Mas Albi wekdal panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير لَمْهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى تَقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ لِهِلَ مِنَ الضَّالِّينَ
أُجِيبُ مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً رَبَّنَا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.